Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali dengan kami Asabom. Kali ini kita akan menuju ke spot Randubang polo. Wis kangen suwe ora rene. Nah, ngarep kae nek pertigaan dan soto gunungnya awake dhewe ambil kiri, nek lurus terus ade tekan Krisak, tekan Suharjo, tekan terminal Krisak kono. Nah, iki awake dhewe ambil kiri munggah terus polo. Ki munggah terus. Dalane wis alus polo. Tekan dhuwur cor-coran kabeh. Tapi ya kuwi tetep ngati-ati. Pemandangannya ya syahdu gini-gini iki polo. Ayo lanjut gas alon-alon. Lah ning ngarep iki kanan jalan iki enek bekas galian. Coba tak mampir delok. Kene iki tak mampir delok, tak sepilke. Iki tak mampir kene sik lur, mampir iki lho, delok pemandangan kene iki pemandangane ya syahdu. Shit. Kene banyu iki. Padahal ning gunung lho. Watu-watune tertata rapi lho. Apik to. Apik kalau. Lain mancing ya karo golek pemandangan. Wes lanjut meneh lur, sik munggah. Dalane sih munggah. Iki spote ning dhuwur ning gunung ngono. Bekas galian watu kuwi lho. Enek banyune ngono. Musim udan iki banyune akeh, enek iwake. Sing ora ngerti, nek wis ngerti ya wis iki kur ngandani sing ora ngerti lho bolo. Ayo alon-alon tetap jaga keselamatan, hati-hati munggah dalan. Nah, sing ngarep iki enek kono kuwi nek nggon spot apik, tak mandek sedelo sik, tak sepilke ning daerah kene. Sik mampir kene sik, delok kene. Delok pemandangan kene sik. Kok menawa kene pemandangane ya syahdu kok. Oh, ya alami ning ngono kiri sukses sih. Banget pemandangan. Ini ki tempat selfie bolo. Oh, mantep. Jos. Oke bolo, tak lanjut sih. Ngarepku kiri jalan iki yo bekas galian bolo, tapi iki banyune ora ono. Ning kok kene iki iso ndelok posisine waduk Gajah Mungkur kok kene iki. Nah, engko ning ngarep engko tak mandek sik. Tak sepilke. Ono pemandangane lho, gununge lho. Syahdu banget ya. Sik, mampir ini sik, mampir neng gubuk. Harus ndelok pemandangan sik.
Tak kayak spot bagus. Oh, besar ki yo apa ki? Oh, galian bolo ya, sorry. Galian. Oh. Ya dah. Balik saya. Gue nek tak nang dhuwur kono kuwi, tak nang dhuwur kono kuwi. Iki apik iki kok ini. Spotnya. Alami banget loh, Wonogiri iki. Lah, kayak bolo. Sebelah kono kae lho, kayak waduk Gajah Mungkur. Tak set ya. Waduk Gajah Mungkur ketok kon dhuwur kene. Ya udah, mantap dah. Lanjut mana ya bolo munggah bar tikungan ki engko wis tekan ketok engko spote mancing Randubang. Nah ngarep ki lho wis ketok wis. Nah iki metu kene iki iso ngiwo iki ya iso. Tapi aku arep metu sebelah kono sebelah ngarep nih kono. Iki lho. Gitu banyune wis ora ketok tapi engko sik tak medhuk sik. Oh kayak lo ketok. Nah, wis tekan. Mandek sik delok. Saat ini kita sudah sampai, guys. Neng spot Randubang terkini. Asmene udan iki lho. Aku pengen dolan rene, pengen golek video neng kene. Nah, saiki kondisine ngene iki. Banyune ya wis akeh. Banyune iki akeh iki san. Jadi iki banyune akeh. Ayo ta. Kondisine ngene iki. Sahdu ya, guys. Oh, sahdu banget iki. Nek sing mancing ning sebelah kono kuwi. Engko aku ngorono kok. Sing mancing sebelah kono kuwi. Iki dengaran yo kene iki bon spot, tapi iki kok kosong iki bolo. Ono sik ya bolo. Oke. Iki langsung ambil kiri dalan iki, dalan truk-truk di watu iki kene iki. Harus sing mancing nek sebelah kono iki lho. Kose urung ketara iki. Nah, kene iki biasane enek sing mancing tapi iki mbuh iki sepi men iki. Tapi enek sing sebelah iki ono, sing kidul iki ono iki sing mancing. Dalane ngruncal-ngruncal bolo, tetep hati-hati. Nah. Iki gila dalah. Kalau ngarep kalau. Nah, kalau. Wah, kasih mancing ya. Sepanjang kono kan sing mancing. Ngabuburit iki karuan. Nah, kayak kono ya sing mancing. Iya, alhamdulillah wis tekan. Ngono sik ya bolo. Semoga dapat bermanfaat dan bisa menghibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.